Iki kula badhe tanglet kan kathah saniki Mbah tiyang sesepuh sing memperingatkan untuk segera hati-hati, sebab mangke niku badhe wonten kura-kura sing ageng Mbah. Nggih nek ningali niku ningali misale kok saking kaki niku kan pun kathah perkiraan kok saking yang sepuh-sepuh sing mun sepundilah namine paranormal sing terus namine. Kata sing niku Mbah sing memperingatkan. Nah niku nek kula sing tani berturut-turut sampai tahun pinten ngoten. Nek ningali peleng lho Pak niku mboten. Nggih. Mboten. Iku berarti napa mboten. Ngajeng niki miwiti Mbah nggih. Nggih, mungkin ngoten mesti kok kula mantun sing kula wau kula ngendikan kaliyan jenengan. Nggih. Kula mantun ziarah tengene makome Bupati pertama niku enten Lama Ceko niku. Wonten Sasmita. Nggih. Napa Mbah Sasmitane niku? Kados misale impen maksudnya kan ngoten. Impen kok enten pitutuh kali pitutur sing ngoten niku. Isine napa Mbah niku? Isine niku nggih mengenai donya niki. Sing badhe kelampahan mangke niki. Nggih. Kados-kados ngoten tapi tukang nggih tukang mboten wong. Nggih. Niku namung napa Pak? Niku ani ku namung antara impen antarane. Ditutur ngoten mau. Tapi kemungkinan yang boten enten ajeng enten ngoten boten enten ya Pak. Misalnya. Nggih. Ditutur sing kados. Kados niku Mbah ngendikane jenengan rumiyin niku. Nggih. Jawa Timur badhe wonten kura-kura ageng niku nggih tembus peristiwa Kanjuruhan niku. Nggih. Nek niki pripun Mbah nek 2000? Nek miturut angan-angan kula Pak, utawi miturut pitutur saking alus lah. Nggih. Niku Jawa Timur sebelah kidul. Jawa Timur sebelah bagian Cilacap, Pacitan. nggih. Niku sampai Ponorogo sampai niku duka Purwokerto niku Ponorogo. Tapi ketinggalannya niku Mbak, daerah niku nggih. Oh, daerah Jawa Timur sebelah selatan. Kedah waspada Mbak. Terus Jawa Timur sebelah kados Sidoarjo niku enten dampak arah itu kok tahun pinten lho Pak niku. Mulane wong urip arek nglakoni Mas yo. Nggih. Monggo sing ati-ati mawon. Mulane enten urip sejatine urip niku ngaten. Nggih. Terus urip sejati urip diuripno sing kuwasa ning alam donya. Terus sejatine urip kudu berpikir sampai sepundi ngoten. Mikir keselamatan, mikir napa mawon lah sejatine urip. Urip sejati urip. Niku sing namun urip sejati urip. Nimbule rasa sejatine rasa ngoten. pripun Pak niku? Namine rasa sejatine rasa. Rasa sejati rasa sing asli maksudnya. Sing murni Mbak. Sing murni. Jadi rasa piye masuk awak maksudnya itu. Teng pundi itu rasa pikiran apa, ning ati apa maksudnya ngoten. Terus rasa sejatine rasa. Sejatine rasa niku terus pun di napa niku untuk kamane wong urip sejatine rasa ngrasakno mangan apa maksudnya gampang ngoten ngrasakno seneng apa ngono. Dadi aku lahir seneng gawe kok rasa seneng tenan pikirku ngono lho. Niku Mbak sing rasa sejati niku. Sejatine rasa sejati. Sejatine rasa kuwi palingan sing kuwasa. Rasa sejati kuwi wis di gampang mbuh mangan wis di pun ngrasakaken ngoten nggih ya. Mboten mangan tok niku misale kok kados pundi
rasa awak rasa lara ngoten niku Mas. Dadi rasa sejati rasa seneng kae. Nggih. Rasa seneng kae tak rasa-rasakno kok kan enten le. Nggih. Ngoten niku. Tak rasa-rasakno saya kae. Iku rasa sejati rasa. Nah, urip sejati niku wau. Urip sejati urip dikek urip ning alam donya. Urip sejati kuwi kampanye urip sing murni. Nggih. Urip sing murni niku sing pripun, Pak? Maksudnya urip sing murni, urip gaweane sing kuwasa. Niku kan, murni urip tenan ning donya. Niku. Nah, terus niku, Pak. Carane buka rasa sejati niku pripun, Pak? Carane buka rasa sejati niku kanthi lelaku. Terus Lakune pripun? lelaku misale mumpung Jawa mumpung sireh posoan ngoten, arang turu arang mangan ngoten niku. Berarti intine mengurangi makan tidur. Mengurangi makan, mengurangi tidur. Nggih. Tadi buka saran buka ngoten niku misale nempun ngoten niku mbok dilampahi. Terus pun atas pundi le. Iku kaya buka rasa ngono tuh rasane kok awakku enak rasane kok dikai kok mantap dikai peling ngono bajine rasa tadi rasa. Berarti ini sampun saged ngurangi makan tidur ngoten niku rasa sejati niku timbul secara otomatis. Nggih, nggih. Nah, mari ini lamat kula ini ngeten. Masalah kula jono suwe sak wil ngeten. Suwe ya? Nggih. Oh, kados nggih. Kan amin iki kula Jawa. Suwe sak wil. Niku menimbulkan sing mboten bener lah. Nggih, ini barang cuwil niku Nggih. mesti tak jangkep. Kaya niku impen. Nggih, impene. Nggih, Tapi kenging napa to, Mbah? Kados bencana, kados kejadian-kejadian sing ngoten niku kok sering terjadi ten kene tanah Jawa, kok mboten ten kene luar Pulau Jawa ngoten. kemungkinan nggih nyangkut niku wau. Impen kula mau. Kemungkinan lho niku. Berarti impen web dudule ngene-ngene iki. Siji ping pindhone donya niki diitung ampun masuk pun sepuh. Nggih. Niku. Terus masuk dunia tansah wagi sirwa ngoten niku. Dadi tansah wagi sir mboten dunia mboten menetap lah. Berubah-ubah Mbah nggih. Berubah. Nek cara Jawa nasi sokro anyokro manggilingan niku tansah Muter Mbah nggih. muter kok muter rezeki mana muter muter sing barang Nggih. Berulang-ulang Mbah nggih. nggih. Mulane monggo sing hati-hati kita diwajibno urip ing alam donya. Gampangane ngidul mlakune ngalor-ngalor aja sampe. Terus sampe enggak-enggak Nggih, maksudnya ngidul ana ngidul nyemplung kali ya repot banget. Ngoten lho. Nggih. Maksudnya ngidul atas kami nek si A kayak gak sadar anu kampanye ngono. Kedah eling lan waspada. Nggih, niku. Eling sapa mon nun sewu jenengan gadah sambutan nyilek ondo misale. Nanti balekno kandhane si B kae tak sileh. Ngono kuwi maksud niku gambaran sing anu. Eling ya. Ini kantong lampahi itu ya niku. Rasa sejati ning rasa Mbah nggih. Niku sing penting dipelajari nek tiyang Jawa Mbah. Nggih, niku. Nek rumiyin jenengan pelajare ten pundi Mbah niku? Kula mboten belajar. terus pripun riyine? Mboten belajar. Kula kan sering anu, Pak. Nun sewu mboten kula nimben pamer. Nggih. Sering tirakat. Sering mboten tilem mboten. Terus kados-kados duka sinten sing paman.
napa memangnya sedaya namun kang nglampahi wahyu kan kaya dugi piyambak. Wonten istilah guru sejati kalih sedulur sejati niku benten apa sami, Mbak? Guru sejati, Kalih sedulur sejati. sedulur sejati niku benten. Benten nggih. Upami guru sejati ya. Nggih. Utawa itu masukane ilmu sejati, Pak. Itu ilmu sejati, Pak. Nek tak gambarno ilmune padha. Ilmu sejati antarane ilmu meren sejati. Ilmu sejati ilmu langsung sing kuwasa. Oh, kados panjenengan niku nggih. Tapi nek ilmu mboten sejati niku ilmu manusia jenengan misalnya kata guru wonten guru guru sejati nggih ngoten. Guru sejati niku kate nggih ngoten niku. Guru langsung asal wahyu kenging sing kuwasa sami mawon ngene niku. Tapi nek pami kula ni mboten guru sejati. Misale pami kok saged guru. Kula riyen sekolah teng mriku, ngaji teng mriku. Nggih. Guru teng mriku. Kula niki dados guru ni mboten guru sejati ngoten. Dados nek guru sejati niku langsung asal wahyu sing kuwasa sama niku.